Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana nih channel gue Ju di Jerman. Oke lor, bengi ini ceritanya Arab delok pasar rakyat lor. Dalam rangka ulang tahun Lamongan sing ke-455 lor. Bikin serahnya delok lor kita meluncur ke anak-anak wis ngerawang ini. Lanjani ngerawang ini. Iya kor, cahaya turut agak. Wis kita meluncur sih bareng ini lor. Marane nyonya esek tuku es. Jan. Jan. Ayo. Wah, gak nangis kok. Lur iki wis nyampe parkiran antri sik parkir sak gorenge mlebu wis lumayan rame iki lur. Iki nyonyae wis ngenteni nek ngarepe pintu masuk. Iki aku bayar parkir sik lur. Tempat parkire nek kene luas lur, dadi aja kuwatir lek gak kamot parkire. Kamot wake sepot-sepote gak nek kene iki tok lur. Tapi sing nek kene ngarepe iki apik wis plesteran ya luas. Sing Joko ya akeh dadi yo aman ing sak awal lur. Stok parkiran mulai rame. Marani yo nyae sik. Ah, iki wis rajan iki. Rajan, rajan. Lha iku jan, iya jan. Delok pasar rakyat ya negone iku Pesta Rakyat Festival Pantura iki diadakno dalam rangka hari jadi Lamongan lur sing ke-455. Mriki niki akeh UMKM bazar desa-desa. Dadi macam-macam ana panganan, ana pakaian, dolanan, ya ana pasar malamnya barang nek ngene lho. Dadi arek nyiapno duwe lek pengen jajan-jajan pengen numpak dolanan pasar malam. Terus bengi iki ana pentas seni kanggo PAUD TK sekecamatan Paciran kaya lho sing gelem melok ngono ae. Terus ya ana lomba barang tapi gak ngerti lombae kapan lho. Iki pengunjungnya seru ame lho. Iki tak sepilo permainan wahana-wahana sing ana ne Pesta Rakyat iki lho kanggo cah cilik-cilik. Wakeh macam-macam ana pencolotan, ana kolam, ana iki jaran-jaranan. Terus ana prau-praunan. Ana apa iki? Pikiran ta iki menek. Kayak bandulan mumet meski ono keranjang keranjangan pokoknya wake nek ini gitu.
Iki suasana pasar rakyat telur tak sepi lo nek ngarepe pentas sing ngarepe ana pentas seni TK PAUD. Iki sak sepi mergo durung dimulai di lungkas lagi dimulai lur. Gek padha teko pesertae. OTW tuku pentol khas Gresik GKB lur. Iki nyonyae kepengen. Tapi biasanya neti-neti nek ana pasar malam ana ono acara apa musik tapi mesti ono pentol GKB lur. Lagi penampakane pentole sike enak. Tapi yo khas biasa aku ben wae pasar malam karo kanca-kancaku. Terus mari ngono iki tuku gorengan lur, tote karo gimbal tempe. Oke, tas goreng nyegono panas mula-mula iki lur. Ana pentas seni iki lur. TK-TK ponakan yo tampil iki niku. Dari kejauhan nampak seekor burung merpati yang sedang terbang untuk mencari makan. Namun, dia mendengar ada suara teriakan minta tolong. Dia pun terbang. Apa yang terjadi? Terpeleset dan jatuh ke sungai. Sekali lagi dikasih tepuk tangan dan aplaus yang cukup meriah. PAUD Aisyah Keranji. Suasana bocah-bocah PAUD sing ape tampil dadi ana panggunge antri giliran kapan sing wis tampil ya ganti sing kurang tampil ngono kuwi lho ya didamping karo guru karo wali murid wali murid.
disiapkan di dapur-dapur. Untuk tim pendamping atau pengurus pelatih, apakah memerlukan pengeras suara untuk memperkenalkan anak didiknya? Monggo dipersilakan Bunda diperkenalkan peragawan dan peragawati kita pada malam hari ini. Monggo dipersiapkan. Ayo B, nek boten sampean kenal ya tak terkenal lo. Partisipasinya Mater Suwon Bunda. Indonesia.
Sak durunge mulai iki lanjut nukokno razan dolinan lur. Rego kanca-kancane do dolinan iki tukokno. Keler iki wis nyampe omah. Wis nyampe omah. Ga iso delok kabeh mergo bocile rewel nangis. Dadi asline sik ana tari-tarian akeh pitu kok kira. Durung mari terus iki mulai dhisik. Wis aja lali telong nomane lur, di-subscribe channel YouTube Judi Jerman, di-like, di-komen lur. Ditunggu video keseruan liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.